Baiklah saudara penonton, tiba saatnya Anda untuk menyaksikan kehadiran aktor pelawak Ludruk Persada. Seiring dengan gending berdendang dengan tembang, bersenandung dengan kidung. Kidung jenaka malam ini langsung diawali oleh alunan suara Cak Katon Pangayom. Ikutilah. Seragame panjake ijo koyok bunglon. Sepiro, Cak? Bapak Gimun, sadurunge aku njaluk sepura, jalaran tekaku rene sak rombongan gak iso nggawa apa-apa. La isaku nggawa pak doa restu lan pendonga, muga-muga sakbare duwe gawe sampean kalis ing sambi kala. Koyok dalan. Eling-eling wong urip kudu sing eling, yen pendosamu wis celak-celuk awe beling. Lamun dak dina saya cedhak pati ira, pendosamu suwe-suwe bakal mara. Ngajak budal menyang kubur panggonan ira, saiki bakal pisah amal ira. Lah kenek apa uripmu lah kok sembrono, ibadahmu mbok tinggal rono-rono. Yen ditakoni kowe besok ojo salah, apa ya bener uripmu amal ibadah. Yen ana donya kowe lelaku serakah, ana kono kowe bakal nemu susah. Susah nek donya iki sik ndak sepiro, susah nek kono sira bakal kena siksa. Siksa nek kono lara ning gak sepiro, susah nek neraka lara ning gak nemu tombo. Ayo di intro, Cak, di intro. Lalu
Bapak Gimun bengi iki seneng atine keturutan apa sing dadi karepe la duwe gawe nglumpukno kabeh dulure dijak nyang kuyung lek wis tepak dina gawene la Bapak Gimun lek angen-angen wis rada suwe sak wayah-wayah besok lek ngulang tauni putune dirupya-rupya terus diramek-ramekne ditanggapne ludruk cak katon pelawake tobat Bapak Gimun pancene hebat hubungan batin nang anak putu tak akoni kuat la duwe gawe kanthi ikhlas kelawan niat sebab ngerteni lek wong tuwa duwe tanggung jawab Bapak Gimun muga-muga akeh rejekine la kuat slamet didono balak belahine ben keturutan apa sing dadi karepe cek bisa tutup momong anak putu sampai buyute 2 tahun rada lali lah nek kene tambah akeh taun mulai 2016 mbuh ndek campur sari biyen ndek kono lali iya sing tanggal 21 kate duwe gawe malih niku tirose Gusti Allah iku pangerane sing nyiptakno jagat lan saisine nglakonono sabar kelawan iman kita kudu gelem bersyukur karo peparinge pangeran sampean diparingi rejeki titik akeh trimon sing ikhlas tenanan jalan wong sing gelem bersyukur ing tembe oleh kenik amatan syarat ojo duwe pikir Allah marang sak padha padane jalaran sapa wong kang nandur mesti bakal ngun andu wong nandur kebecikan ngono ngilangi angkara murkane dadi wong sing nandur Allah bakal ilang akan
Do Bapak Kimun bengi iki jan sugih rejeki la rejeki sing halal peparingi teko Gusti mula anggone nenuwun rina kelawan wengi perlune cek bisa cukup nggo butuhe ing tembe mburi mulane Bapak Kimun bengi iki matur nuwune wis temenanan apa maneh karo pangeran diparingi umur sing panjang la rezekine akeh bendina gak kekurangan jalaran pancen Bapak Kimun gelem sabar kelawan iman semono uga Ibu Arlia ya wis ngayem-ngayemno atine sebab wis bisa keturutan apa sing dadi angen-angene bengi iki iso nanggap lodrok tepak ngulang taune putune ludruke lodrok persada minangka hiburane la Bapak Kimun sadurunge duwe gawe rembug rukun karo Ibu Arlia iku minangka bojone bareng-bareng padha njaluk pendonga nang para bini sepuhe dadi sakbare duwe gawe cek slamet kabeh keluargane pancene Bapak Kimun becik tenan pamikirane dadi gak gelem bedak-bedakno nang karo sapa ae karo dulur sing sugih apa maneh sing gak duwe kabeh wis dianggep padha jalaran padha uripe nrel Bapak Kimun di samping iku sregep lek nyambut gawe lah di samping iku ya mateng tenan pritungane lek pinuju duwe rejeki ya ora dientek-entekne sak perlu kanggo njagani lek wis teko butuhe semono uga Ibu Arlia ya gak gelem nengae tansah mbantu wong lanang lek ana abot lan repoting lek abot bareng-bareng digotong terus lek enteng padha dirasane perune cek bisa ayem tentrem rumah tanggane pancene Ibu Arlia tak akoni wong wedok sing ngerti tak akoni paling pinter masalah ngatur ekonomi umpama nek blonjo titik akeh tetep gelem nyukuri wong iku lek nrimo ing pandum rejeki gedhe sing mburi lha apa maneh tresnane nang anake lahir sampak tumuse batine senajan iku anak mantu wis dianggep kaya anake dhewe anake diulang wuruk sing bener sing jujur tindak lakone eling-eling sing jange dingangeri besok lek wis tuwane wis cukup sakmene ae ya Pak Kimun
Sairku tak lewatno kidungan, sing penting sampean karo aku nglanggengno sedo aloran. Umpamane sampean ana wektu dulin-dulin anggonku nang desa Kranggan, semono aku lek nang Bedali tak mampir nang omah sampean. Rong tahun boten ngedung. Anjen yo sair dadak nggawe, termasuk pimpinane Ludruk Cak Iswari kali Pak Gepeng, terus kali Sumantri ndi Sumantri iki. Kula dituntut Cak Katon turu gekno kidungan mengenai sing duwe gawe. Kadek saderenge mboten omong-omongan, kadek yo gak eruh endi Pak Gimun aku yo gak eruh. Mang yene gak salamen. Lah terus Bu Arli aku sing endi aku yo gak ngerti. Nggih cuma niki kula kenalaken. Ludruk ini Ludruk Persada. Lah terus alamat niki termasuk Dukuh Supit Urang, Desa Mbocek, Kecamatan Karangploso. Lah terus sing bina Ludruk niki termasuk Cak Iswari sing bagan nyoting. Adikne apa cacake iku sing nyoting? Adikne bekne niku. Lah terus waktu moroten omah kurang luwih niki kirang 15 dina. Waktu riyaya sing wingenane niku. Oh, ana 15 dina bekne. Ngajak tanggapan dengan keadaan dadak. Sakjane kula mboten saged wektu niku. Gandeng nggih ndek omah niku enten acara. Yok napa? Kula kudu teka. Wong eling-eling butuh dhuwit mari riyaya nggih nyang mawon. Ngene kula. Ayo Cak, gaekno sarip langsung wis. Ayo wis, sarip. Dangdutan wis nyanyian ae wis. Ceritane para tatuwa nalikane pini sepuh ninggal kandha dikongkoni teni besok lek jaman wis tuwa akeh menungso sing padha tindak angkara lan rebut pangkat rebut kursi lan panguwasa ning ora mikiri piye nasibe kawula lan rumangsani awake sing wis digaya amarga duwit mentolo ming sapadha-padha kae duwite wis teko agendang tampenono ning ngerti iku duwite sapa duwe-duwite nagara kate digawe apa yen nganti dislewengno bakal nemu cilaka la ratu adil iku sing bakal mriksa sing ra jujur mestine bakal katara wis ra berduli sing nyekel
lah sing penak rawurung sing dadi dagelan wis ora mikirno dana sing takon dhuwuran butuhe tampil kreatif ngarang kidungan engko lek boyaran wis jelas nrimo bayaran lah akeh titik tergantung jare juragan pancen yo saiki wayahe undak-undakan ning kabeh iku gak tak gawe persoalan foto ngitung iso golek seduluran penak dadi dagelan nyambut gawe ringan lek dibandingno karo boro tembang penak dadi dagelan bayarane lumayan 1 juta punjul titik iki engko wis kecekel tangan lah opo maneh lek gelem golek gendaan gek kono gek kene akeh rondo sing kebimbang lan gendak rondo kadek kapak rondo anyaran kadek awake lemu penak kendek anget-angetan ngomong titik ngitung titik jam 11 wis munggah lawak kok jam 12 lawake mudhun ganti cerita empu sapa sing teko duagelane atiku limo cak warnane warahmatullahi wabarakatuh. Kepingin gak iso, iki. Lah paling Pak Gimun, Mbok Gimun iki lek iki. Kenale Pak Gimun tok. Kok iso muni aku ngomong Pak Gimun, Mbok Gimun iku kok terok-terok. Sing duwe gawe iki sapa jenenge? Gimun. Bojone Gimin. Sapa lek kon? Wong anjene kon kok menclek. Ah sapa? Kon tuwek kon ora penet kon niku. Tuwek kon gak kena ge panutan. Anggere aku senenge Des.
Lho kok medes-medesno sih kok. Lha wong kok ge panutan ya nek senge iku panutan awan isu beduk surup. Ora ngono dadi wong tuku pituture sing apik, ngono lho. Aku nuturi kon yo percuma. Sing duwe gawe sing kagon kersa iki Bapak Gimun. Lah ya Pak Gimun aku ngomong apa? Apa gunung? Gimun. Iya wis. Iki mau omun. Iku sing lanang. Sing kakung. Sing wedok. Kan iki kon kok dipendung wonge konku. Lah lha apa? Wong ejek sehat kaya ngono jarimu mlengkung. Kon tak keplekno bongko kon nggo. Kon lama kon. Sing lama ya kon. Lho aku salami tekan salami Pak Gimun janmu kok mlengkung wong sehat. Maksud iki kakung. Basa apa wong ngene? Delon. Iki lho mlengkung. Kakung. Kakung. Aduh kon. Kangkung ku ge ulup. Iku tak bianting ngene bongko tambah takon kok. Kangkung ku sing ge ulup iki lho kangkung. Iya kangkung. Lah iya. Kakung. Lho iki maneh. Lho. Kampung iku desa iki lho. Sing kagungan kersa iki jenenge Pak Gimun. Lah bojone termasuk Ibu Arlia. Lah iya. Sopo sih? Arlia bojone Gimun. Ayo. Lah yo. Sing kakung Jenenge Gimun. sing wedok Arlia. Lah iya Arlia iki bojone Gimun. Takon wong kene. Entuk kok mbok tak keplekno kon kok tambah-tambah. Ayo takon lek Arlia lek bojone Gimun. Lah iya bojone Gimun. Iya sing ngono sapa wong kene sing ngono kok tanggane iki tanggane kok kandhane. Biyen lek Arlia bojone Gimun. Ayo. Guyu. Aduh. Mamuk wis ta. Kaya benek. Lho. Kenggantengen rupamu kon. Biyen ganteng nek saiki. Elek. Ya balu wis elek pokok sehat. Om, Ganteng apa kon? kate Kon ganteng kok lek jangan Lombok, genmu gene Lombok. gak apa-apa Lombok murah. Apa rugi lek Lho, aku. kalau cok anu lho. Aku wis akeh sepeda loro entek lho Ustaz ya. Sombong, nek atane ora ndur Lombok ae. Aku ora ndur iki lho seket gajahan iki lho. Lombok, bakul Lombok cai tumpes. Tumpes. Lah mungkin ndur jeruk kok wong kene. Apa? Jeruk. Kan kok ndur Lombok, ajen kon seneng rugi. Wong kene soge-soge kapok, wong kene soge-soge. Wong sing kok apok-apokno. Langganan loro untu. Lho. Kon iki kok padha karo ngelokno bojoku kon. Bojoku melok lho saiki lho kon lho. Lah iya bojomu malah saking apa? Saking apa? Ono omah longso rugi nang ndur Lombok. Lho. Omah dhewe ndenging. Aduh, Lombok 9.000 gedrok arek 700 bongko kon. Nek supir gajan takon lho, sak bentel 20.000. Lombokmu sak bentel, gak kira payu selawi. Ayo nek kena bentel ono ni. Kon iku mestine ya melok nerdatin. Ya. Kon koyo kancane iki rugi kena Lombok, mestine melok nerdatin, enggak malah bersyukur kon. Aku malah susah. Iya mestine kudu ngono. Bapakmu. Lho. Aku mau bapakmu. Ya duduk ilingo. Kon apa nanggenku ya tak kei mangan, jangan Lombok. Tangga susah kene melok susah. Ya enggak ngono titikake kan ya melok ngrasakno segoku gelek. Ora teng rasakno wong susah kok dirasakno. Lah winginane kon kok perlu nanggenku. Lagi pun rasakno bunga jajane akeh kon gak berjajan. Yo ora rugi Lombok yo sitoke gano kerupuk tok lho. Ana ngomong kok dirwono iki trimane tenanan. Aduh gak tenan pasti mbok lawan mriko sama ndoro yo. Kerupuk. Tapi beno kerupuke, kerupuk Lombok. Tapi bene. Kon rono ae. Kon rono ae. Joko iki kerupuk apa benik ngono. Yo jajane benik. Aduh, Boten. Pun direken omonge mungkin tuwek gendeng ni. Gendeng niki tuwek. Lah apa kon guyang-guyu? aduh. Untu-untu balik mangan benik entek. Ya untumu sing bokan ya untumu. Gak kira untumu entek. Ya balik benik ya dane kata omah.
Kancane mae gecek kok mae tingkat tangan pentik. Ndi? Rene. Pentik kok diajari top. Takoni kon. Apa? Iki gak apa-apa. Dagelan masuk gak pel-pelan ngomongin gak apa-apa wis. Wong iki melekan. Kon lek eling kate tanggapan terusan gang sedina kon nang omahku. Nek lapangan? Ya sing ngingoni sapa iku? Ya aduh. Ayo sing ngingoni sapa? Kon. Lah iya. Ayo jangane apa Le? Jangane apa kon lek Oh. Lombok. Aduh tanggapan rong dina rong bengi yu. Jangane Lombok. Kok omah banting-banting. Aduh Lombok. Lah cocok Mas ngono ya ngengkol ae. Iku ponakmu jenenge Agus sopirmu. Kuwi iku tambah lek mangan bolak-balik iku tambahan. Lek gano eneh. Heh. Anane mek iku. Apa terusan? Lah mosok lek anane iku badhot ares gebok. Tapi kok tambah mekas ayo. Mas apa? Nang bojoku nduk, anu meniri sing enak ya. Jangan no Lombok terus marah segone ampuk ambek iwake asin. Napa kon kok ngomong ngono ta? Jangan aneh. Iya. Lancane gak duwe apa-apa neh. Lho. Kado ora ya apa kon? Tuanggapan terusan rong dino enggak balik nomai kancane. Mbok bantu ta ngono ku. Kon balik ya apa wonten senep. Ngono ku nyaca apa? Bantu gak ketang 20.000, ro gede cilik 20.000. Oleh pendongamu. Apa? Rong dino rong bengi kok sugih jangan Lombok nek lapangan iku. Terus Balik. Apa? Montorku mubat mabit. krana apa? Bapak ngules. Sopir minta keprek dek kene bongko iku sopirmu. Wah jangan. Nyelontos rambute gondol. Apa? Ayo. Ayo napa? Lah ayo. Ayo. Nyanyi ah. Lho, karepmu Le. Lho ayo. Kok meneh nyanyi mbok gelut ayo. Rugi lah gelut karo dapurmu. Kok tak keprekno pisan ya bongko kon wisan. Kok keplekno bojomu ae nangis kok ora rugi Lombok. Lho. Tapi nek le pulian kok dididik ayo. Ya napa? Ayo. Ya lek gelem utang nang bank ya boleh. Ya. Kenapa? Apa kenapa? Orang tahu. Ya paling ini tahun segini laku berapa bos? BPKB nyemplung. Ya kono BPKB kok cemplung no. Aduh. Ayo Le. Iso kan terusi. Ya mbok. Ya kon mah nyanyi tombati ya. Ya. Tak gekno tenan saiki. Apa? Kon napa? Ya sembo pokoknya kon iso terusi. Macaku ya mbok Le. Iya, ayo. Ayo diringi gendang Gus. Apa? Kendang sing ngiringi. Pajak kena kok wuluki. Terus. Nek kan ya candaan ngono. Ndang ngono. Lah Gus nanti kon munggah rene ngono. Ayo kon nek diurus balik kon cek kendang. Lho. Kon balik sapa sing gendang kok? Iki kate gelut apa tidak? Tuwek pringisan ae kon niku. Parancen di lambe. Wong rupamu enggak ganteng kon niku. Enak apa kok berwaras? Lambemu lambe tipis kok anjene. Antene lambene seumur. Oh, dikandani bulet ae kon niku. Kan tampar. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nengok. Tombok cap jiki ya apa sih kon niku? Rungokno tak kupingmu nek nyanyi iku. Saben Jumat legi. Ayo. Ayo padha tombok cap jiki. Cap jiki lho. Ayo padha budal ngaji. Ayo padha budal ngaji. Iso. Saben Jumat legi. Ayo sine kartu remi. Ayo. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. Njaluk didongakno wacan Quran ajan sakali mau. Lamun ora dikirimi
banjur bali brebes mili bali neng kuburan tengok gak katokan an kok iso kon tengok-tengok gak katokan iki apa sih karepe apa saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah jaluk didongakno wacan Quran latihan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur bali neng brebes mili bali neng kuburan mangku tengok gak katokan lah kok gak katokan wong mati apa katokan ton iya apa rek aduh rusak nyanyi karo kon lah ya kok sing bali nak wong mati sih lah iya lah ndek dia ono mati katokan terus lah iya tengok gak katokan kon tau mati ya kon tau mati ya lah si anu kok pateni urip neng untung ana corona kon kok gak bongko lho gak wani nang gak wani apa nih gak wani liwat ndek karo omah Nandina corona sih heeh iya jane kok liwat ndek omah telu kon ngono ku waktu ana corona ku nyambut gawean nyambut gawe waktu ana corona iku nyambut gawe apa lembo mbek negara lodro gak le main tumpes lah iya nyambut gawe liyane mosok enggak kon bisa nyambut gawe apa nyacake kon pengen kok tak kandakno apa ya nek omah tembang anggur nandangi bojo kenapa bojo kok tandangi tak kandani kok nandangi ora maksudnya kan ono apa maksudnya protokol kesehatan apa ya apa kon ngono kok gak dikai penggawean ta ya iku nek kono aku mlaku-mlaku iya terus mlaku-mlaku sing penak iya kene ayo mbok kok gak penak kabeh penak banter lho ya sing iki lho gak penak ya jare ku gak penak iki padha karo nek sapa lah yo lak ngono sih mlaku-mlaku titik aku maca bareng ono corona yo aku nak jagalah ngene ngelak ono nih jagalah protokol kesehatan iya terus mlaku-mlaku alhamdulillah dek ngarepe kesehatan kok ono tulisan jagalah protokol kesehatan ya jagalah protokol kesehatan alhamdulillah iki jange si lodruk gak le main kesenian gak le nyambut gawe oleh penggawean tadi aku wayahe balik gak balik ngebel bojoku anu mbah bayar arek aku ngono anu aku gak balik aku nombok penggawean ana kono rek seminggu ya njaga protokol iku aku kon njaga nek kono nek karepe kesehatan nek ana protokol ya nek kono seminggu kok jaga nek kono ya mari oleh seminggu aku mlebu nang wong sing lambenan putih apa iku pocongan sing kaya pocongan iki suster ya iku apa suster utawa ya iku nang poster iku aku poster suster ya iku nang morono ada apa Pak jadi morono aku terus ya apa-apa ada aku yang ngono iya ada ya terus ada maksud iya ya Bu mau maksud aku yang ngono mau maksud lah aku ora pati biasa Indonesia ora iso iya terus apa Pak anu badhe minta gaji Bu ngono aku ya bayaran ya bahasa Indonesia minta gaji iya aku badhe minta gaji Bu aku badhe apa bahasa Indonesia Colokan. Ya iku. Mau. Yo, mau. Ndak mau apa kan apa-apa. Aduh. Riaswari, balik aja njupuk dagelan mandi. Ya gak masalah balikno saiki le. Lah apa ngene-ngene kon? Iki. Lah apa iku? Ya mbok Riaswari. Mari kono. Padhe yang ngono mau yo. Mau minta gaji lho. Gaji apa? Gaji sapi ya mau aku lho. Iku lak gaji kon iku. Gaji bayaran lho. Bayaran lho Bu. Lho, bayar sing wong basa, ngeru lek aku gak iso bayan. Lho, bayarane napa Pak? Merono. Lah kula nyambut damel sampe iki seminggu kajeng bayar. Lho, nyambut napa? Lho, kula njaga protokol ngarepen niku. Lho, protokol apa? Kok tak seret. Niku sampean waca diwaca. Iya terus jagalah protokol. Lah niku sinten ngengken niku? Ngono aku. Sing ngengken niku sinten? Lho niku tulisan. Lah berarti jagalah lak mongkon wong abuk aku yang ngono. Dadi kono seminggu ya gak dibayar. Iki Solo ya ngene iki. Balik maneh.
Terus baliknya ya apa? Balik maneh. Maksud jagalah protokol kesehatan, itu kesehatan. Jagalah iku apa sih? Jogon. Lah iya kon jaga. Gak ngono wajib pajak masker, cuci tangan, menjaga jarak. Loh, cuci tangan aku ya embuh. Nduk tambang ya gak tak sahur aku. Apa? Bacane kok cuci tangan. Kono colo. Maksud sing kubai lho, crok ngono lho. Oh, esuk ngono. Esuk. Wis balik mari ngono. Oh, terus. Balik desa ono rapat. Bareng rapat nek balik desa ngene. Anu tiang-tiang monggo. Nggih, sami jano. Monggo sami njaga jarak aku. Ya ora ngono. Aku dolen ana 3 dina. Tegale wong-wong kabeh tak goleki. Dilala ana cagakno, ana jarak 3 wit. Iya. Dilala bayan. Iya, terus. Aku nek kono nek setengah wulan. Terus mari ngono. Jaga jarak iku aku. Aduh, mamulah pokoknya lek gendeng wong kocrok gak pengalaman kok dapurmu ngono. Jaga jarak yo. Tak jaga. Anggapmu jarak apa anggapmu? Bareng bengitan kok dapur. Terus. Ono maling. Ya terus. Ono muwaling. Lah aku sing tara malinge. Lah kok malinge pinter. Maling ngono. Terus? Aku ora ngreken. Lah kok ngreken? Esuk nang omahe bayan jan, bayaran jan. Bayaran apa? Lah jaga jarak iku. Kok tak sandali. Masih jaga jarak tanduran sing ngene iki ta. Iku kok jaga. Anjene kon wong ngendus. Sing perintah. Wong colo. Sing perintah iki petinggi. Masih jaga jarak iki lho, jarak iki lho. Kon ndek ngono aku ndek kene lho. Ini ku duduk jarak iki jenenge. Ukuran depo. Oh, lah yen wong gendeng ya ngono. Aku di ya apa sing dicaramu? Kon iki merintah cara apa iki kon? Petinggi nak pono aku. Jenenge adek iku. Iya terus. Ya apa ya dek kon perintah wong kowe? Apa? Lah aku njaga jarake bayan gak dibayar. Anjir wong colo. Lho, Anjir wong colo. Wis aku takon. apa? Kon rene mang nggowo apa? Lho gak nggowo apa? Lho. Gak nggowo apa? Lho nggowo apa? Nggowo apa? Kon nggowo apa kon? Aku nggo sepeda. Heh? Nggo sepeda. Lho, jare kok gadekno. Jare sapa gadekno? Mergo Jare apa? sepeda apa kon? Hah? Sepeda apa sepedamu? Iki sepeda Apa? Sepeda apa? karo sipo Revo. Apa? Revo. Lho, tumpu kadek sego. Lah kon rene nggo apa? Sepeda. Kok kuat kon? Kok rusak? Kok tengguluk ta? Lah karek ndelok papat aku kabeh. Apa? Kuat kon. Kuat. Kok go kabeh? Iya. Kok apano? Lho tak ada tas. Wong sepeda kok ada tas. Lho sepeda apa gitu? Lah sepeda apa? Sepeda plastik itu lho. Belinya anakku. Enggak, maksud kon rene nggo sepeda motor apa nggo motor? Aduh. Golek tak ditakno kon mesti nelongso. Yo enggak, lalu sapane? Aku rumangsaku ya sepeda tak tumpak teko omah iku penak. Heeh, terus. Wong dembong rata ngono ya mang ya nyalip wong mikul dawet barang iku ora penak. Penak ya. Gelem mikul dawet mesti kok jalan. Lah iya tak salib. Buanter lah gampangane. Iya, terus. Dilala bareng teko iku pasar Wagir. Embong nanjak Oh, anu, maksudnya ngalor jurang akhir. Jurang apa iku? Jurang akhir. Enggak pertama. Jurang pertama. Jurang pertama. Duh, kait munggah iku akhir sih. Wah! Ya gak ngamuk kon. Maksudnya kok iku jurang akhir lho. Doala sik kait. Kait munggah iku apa? Wis ngomong dhewe ndagel dhewe. Lho emo. Ya wis jurang akhir. Jurang Enak. akhir. Kan nyelot jedeg, nyelot munggah. Bareng kasih teko kene iki lho. Heeh. Ndek iku jembatan no jembatan mudhun. Oh iya Iku penak. Munggah kate munggah rene. Pedaku moro gak muni. Gak muni. Gak muni. Bensin Pak, entek. heh? Bensin entek. Ngawur ae wong tak buka tangki tak ambu sik mampu bensin kok. Apa? Apa? Anjene wong gendeng. Ya Sik ora. berarti bensinnya sik. Ejek, ya mbuh pokoke tak ambu lho sik mampu. Berarti nek mambu sik isik. Ejek. Paling busine mati. Wis biyen nek urip yo nglencer. Wong Maksudnya setrume lo gak kok deng. Lho ya mbuh lek ngono. Kok Heeh. terus Moro mati. mati. Ya mate. Terus gak kuat munggah ae. Gak munggah. Bensinnya ya sik. Mari ngono ana Urip, ana maksudnya liwat, urip. ana liwat. Iya. Napa Pak De? Aku ngono. Ati ngomong apa aku ngono. Anu niki ngetenan iki anu mboten purun mlaku mboten muni. Dibenakno to muni. Oh muni. Mari muni. Pak aku gak kuat munggah. Mari ngono munggah kok gak anu apa gak mlaku. Ya mesti ae kon nggih perseleng papat. Heh? Nggih perseleng papat. Ngawur ae kon. Ngawur apane?
Lah gak kuat mesti kon nggih presiden papat. Sik tak kon tau duwe sepeda. Duwe mulai cilik aku ndek sepeda. Anyar. Tuku gres. Iki teko dealer. Kok bayar jreng. Iya teko bapakku. Terus ambek dealere gani presiden piro kok? Yo. Jale aku takon. Lah aku jujure ae wong tuwe. Dibayar jreng ambek dealere gani presiden piro? Piro? Nek aku menale yo mek sitok. Ora ngono ngene lho. Iya. Mek situ, mek cuma masukku lek munggah ngene iki lho presdelemu iku longono ngono lho. Lah butuhane ora gelem laku dilongi. Lah presene lak ngene iki. Lah ono ngene iki dilongi digraji. Util-util apa kena. Wah gablok iki. Sik aku takon. Sepedamu lanang apa wedok sih? Ya mbok aku dhewe gak tau nginceng kok iki. Iki sak culak ngono kon. Lah sepeda kok takon. Aku takon. Sepedamu ku lanang apa wedok? Aku dhewe gak tau nginceng, Des. Ya apa rek. Sing ngene di gambarane sepeda ya. Yo. Lek ngarep iki mblenduk isor iki ana mentole berarti ku lanang. Iku? Heeh. La ilah. Dadi pokok blenduk gede iso ana mentole Lanang. Lho alah, lek ngono gancar ya lanang. Wong mang lap-lap sepeda ngarep omahe ngene. Ngelapi sepeda tak inceng ngene gak iso ana mentole. Berarti lanang yo. Walah maksudnya ngene lho. Ngene lho maksude ya. Lek ngarep iki ana mentol blenduk wetenge gede iso ana mentole iku berarti lanang. Lah iya. Lek dekok tengah ngene iki berarti wedok. Oh, nek ku sing ngene iki lho, sing ngene iki lho. Oh, dekok tengah. Heeh. Berarti ku sepeda nekmu iku wedok. Wah, niat ngene wis manak kan. Kok mana ya Lah nek tak ingat petang tahun iki gak ngendok kae enggak. Lah sepeda kok ngendok? Sepedamu sepeda apa sih? Wesi. Lah sing sepeda gembok ya sapa kon iki? Waduh, Karepmu apa kok sing kok takon ya sepeda apa? Iku lho, sing ana tulisane bait iki lho. gak itu apa sih kon iki? Nek kenane mentol ana tulisane bait. Bit. Oh, wong bit dirabi wong kok. Ora pasuruan. Sepeda sing iku sepeda bit lho, bit. Lak ngene iki. Iya. Ana tulisane bait. Lho tuh. Iku ngono duduk bait, tulisane bait macane bit. Oh, lah kok tulis bait. Aduh. Kon iki colo ah kon iku. Ya mbok Kon gak tau sekolah biyen kon. padahal enggak. Enggak. Lah gak tau sekolah. Sekolah. Mangane kon colo ngene iki. Sekolahane Sekolah apa kon? barang biyen asale iku SD. Ya SD. SD terus SR. Apa SR iki? Nek kan nutut umurmu mek sakmene karo SR. Umure 3 jagung. SR ya apa? Biyen sekolahku SR, sekolah rakyat. Oh, sekolah Lah rakyat. kon lahir tahun pira kon lahir iki? Tahun Nek gak 89 kon 79. Lah itu SR takon wong kayak tuwek. Biyen itu SR. Loro marung di dirubah terus ono SD. Berarti kon tahu sekolah. Sekolah Nyanyi so. SMP. Yo. Mari SMP, SMP. SMA. Yo ndukure lho. Yo SMA. SMA. Biyen dukur sekolahku le. Terus saiki. Saya enggak arek-arek rutu. Berarti nyanyi so. Yo. Nyanyi anak-anak ayo so. Ayo nyanyi. Ayo le. Ayo yo. Kok aja izin lho kon. Enggak, napa izin? Kok izin aku iso nyanyi. Iya nyanyi. Kok akan aja dibuka. Iya. Aku nyanyi le dibuka. Kilo mikir. Kilo. Oh. Ayo nyanyi ora iso. Cok rono lho. Aku nyanyi nek diganggu nyen gogri aku iki. Embo. Grogi. Aku ngomong apa? Grogi. Padha gogri. Yo. Iya ya. Grogi. Aku ngomong apa? Grogi. Le, balik gawe. Kirano kon lho. Oh ya boleh ngono. Ini lho. Kone apa nyalai kancane? Tok watuk. Aku lek ngombe makua ya ngene iki lho. Iku duduk makowa. Akowa. Sing ngombe sapa sih? Ya kon. Lah iya kok ngaku kon. Makua. Nyanyi apa iki? Ya empo kon. Ayo bumbung adi so. Aduh kecil. Ngajake wis age kok kon nyanyi. Ayo. Aduh.
Penak iki. Penak mbok didol ae nek penak. Enggak penak. Aduh. Mbok pecicilan. Ayo, odokno. Pung-pung ati kowe kate nandi kate nganggo topi tak sawang tambah akti Pak Guru kok gagah mulang bocah-bocah sing cekep sinau taun ngarep dene munggah ya nak yo tole-tole genduk-genduk sing cilik-cilik ojo niru sing tuwek-tuwek ini lho bapak mbah Pak Le Pak D karono biyen nek sekolah beling disangoni nyuwun sangu gak budal sekolah sangu niki jajan bodoh iya lah aku pinter iki bodoh iki sapa bodoh iki lho le iki yang ngono biyen sangune dintekno 100 keri 5.000 kurang padahal ge nyelengkung yo ge main game-gamean iku ojo durung game jaman iku durung game apa durung game game gorono tetetan akeh ya aja iki bodho ya tinimbang digawenyane sing sregep saur dilompokno ya cek munggah apa dadi apa murid sing pinter ya lah sangu dilompokno ya nak ya ditabung lek wis akeh kita mbok togel ya anu kena-kena gitu ku jangan tewel jambak biru togel aku terus aja iya munggah nang SMP aku gak gelem nyanyi mana munggah nang SMP nyanyi maksudnya nggak ATM nggak ATM lho munggah gak ATM munggah nang SMP munggah nang SMP aku pinter dhewe katon dingklu ae mergo punuke gedhe kon kudu dikeplekno lek kon kudu dikeplekno kon wong nyanyi gak entos kok nyanyi lho anon ah iku lho ya apa kabare penyanyi iki waras 2 tahun gak tau ketemu mapan kebeneran saiki dinane sik dina riyaya aku gak kali ngucapno minal aidin wal faidin terus apa iki koncone dhewe oh iya apa mambu apa enak mari mangan soto ruwane iya mambu soto ah iya mari mangan soto aja enak ya aku kan mulai sih sore awan mangrene iya ndek omor kepentingan dari jam 4 balik ndek mangan soto ndek omah mangan soto dihormati tangga enggak bojo gede masak bojomu masak to wah enak ya soto tapi kan ono sambele mergo lomboke bosok Cak wis tuwek ya suwe ora tau ketemu eling-eling aku ketemu wong tuwa ora lihat sepiro luputku aku njaluk pangapura jajane ku wali heeh sing mesti njuk sepuro ku wong tuwek kok iso akeh-akehane secalane wong enom akeh wong tuwek ngono lho rek ning sing wajib njaluk sepuro ngono wong enom nek ngono ya padha-padha hach ya Allah oh mambu tikus mari mangan tikus e. Iya tek wono kok pek. Arek buntute tok. Mambu tikus. Waduh ngono kok aduh. Lah apa tikus nek kenapa ono tikus? Gak mangan tikus. Lah apa kok gak dipangan? Gak doyan, Des. Dadi wak tikus gak doyan. Ora. Lah lek kucing. Mele sing gede. Mele sing gede wae. Oh, dibaken mele sing gede ya. Aja lega lek sing gede. Apane? Lho. Lah iku mah. Iwak tikus? Panjen. Moh. Lah lek kucing seneng. Lah iya mele sing gedhe. Daginge akeh lek kucing. Apane mele sing gedhe? Kon iwak tikus? Moh, kucing senengane. Lah iya, senengane. Oh senengane apa? Senengane tikus. Oh senengane tikus. Kucing senengane tikus. Kucing senengane balenone aku. Waduh, Cak, mbareng aku nang ngene omah peno. Cocok senengan peno jangan pedes. Aku disuguh jangan pedes. Mangan peno gak ono bojo peno pancen blater. Roh lek bojone kanca, apa roh lek kanca iku mung mara. Waduh aku dihormati karo jangan pedes pancen ya aku seneng aku jangan pedes, aku mangan Cak. Wis mari ngono aku mulih. Heeh. Mulih terus jojok ngene Cak Wandi.
Peno budal jam piro Mang Rene? Jam 10. Oh, tiwas aku mbareng aku rono. Tibae bojo Peno gano. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa iki? Ono bojo Peno. Lho wong tak tinggal wae kok iki apa iki rek? Katane enggak ono lho. Lah kok gak bocone mau aku yang mau HP lek kok gak ngepre yo. Katane aku rono gak ono. Ojo nangis. Ojo nangis. Mamulo wong ngene ngadeg. Oh, tak tahu kali ini jono. Tak tinggal kan jepakani PT namanya. Mamulo kok aja kilok-kilokno kanca. Ojo kisi-kisi kok ya ngene iki akhire wong. Katon, piye luputku ya ton. Lah ono cara lupute bojoku njok pura ya aku tak balik ya. Piye ono cara lupute ya Nek ya. Ayo. Setelah Peno nangis. Alah aku gak apa-apa rek bojoku. Lek ayune gak ayu. Mek lemune rek. Yo opo sih wong tak tinggal cek ono. Harjo aku mek ketok-ketok lemune. Ya ojo nangis. Aduh ya rek ya aku tak balik ya tak tinggal. Lah apa Peno balik? Lah bojoku malah gak ro aku. Lah iki apa lek ngomong. Setelah kon Oh iki. Murute balik terus kon nangis ku ya apa sih? Lek bojoku gak ono lah aku gak bocone kan gak nungkuli bojoku. Maksudnya enggak ono bojo pikiranmu ya apa? Mate. Sing ngomong mati sapa? Lho, Aku ngomong apa? Masa aku ngomong mati? bojone kok gak ono. Bojone kok gak ono. Genku lek menawa wong gak ono wong mati. Lek genku gak ngono, Cak. Lek gak ono iku mesti bae bareng aku takon tangga Peno. Heeh. Bojone Cak Wandi tempundi, Mbak? Waduh telepen. Ten lepen. Gak mate. Enggak. Ora. Dadi gak ono nang kali. Gak ono lek. Dadi gak mate. Gak mate. Sepurane san. Yo, piye pura ya. Ya. Lek gengku ono. Lho, sapa gak ono? Terus Poniran mati. lah enggak diterangno dijelasno. Enggak ono ku enggak ono ya apa, enggak ono mati. Aku gak apa-apa. Apa ta enggak ono lunga landinan. Lho, lek gengku gak ono mati. Kok Aku mek eling lemune tok. Lah aku mek takon, bojone Cak Wandi nandi? Siap. ini lho. Apa minggu saiki? Janganan. Gerak. Tangane aton. Posila plencak kanan iki lho. Barisan dilarang bicara. Krungu. Apa sih? Di barisan dilarang ngoyo. Lho. Tegap. Gerak. Perhatikan. Canggiri. Gerak. Diam. Tegap. Gerak. Perhatikan. Tangan depan. Gerak. Tegap. Gerak. Perhatikan. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Balik kanan. Loh, kok balik dhewe? Kanan iki kono lho. Balik kanan kok kadek krono ta. Loh, Kenceng lho. Barisan isi gerak. diam. Tenang. Jalan depan. Gerak. Dah. Tegap. Gerak. Dilarang bicara. Balik kanan. Gerak. Mancane madhep kene. Hormatin ngadepe balik kanan ngadep romburiku persis.
Ini lho, wah pas nang ngene ngono lho. Sing siap. Dadi cek iso lek anu ngono lho. Hormat. Gerak. Loh. Diam, ada apa? Ada apa? Lapo? Lapo? Kayak modele kayak banyu sumup. Loh. Kayak bayu sunggup. Ya kayak ngene. Padahal kan kipas angin ya gak apa kok. Kayak Apa? Kon iso Barisno. kok ngono ndek rayu kayak ISIS. Coba perhatikan satu persatu ke depan. Pak Wasito, satu persatu. Perhatikan. Nih, kasih contoh. Ya, kasih contoh. Mundur, Pak. Mundur. Ya. Mas. Ora. Ya. Siap, gerak. Jalan di tempat. Gerak. Tuh, wah lo, iki lo. Kena digawe contoh. Tekap. Gerak. Nanti Cakaton. Maju. Toh. Dadi sikilmu ngene ta. Kayak wong pinjam. Parsito sikil kok ngene. Coba perhatikan. Jalan tempat. Gerak. Wah. Tekap. Gerak. Yo kakan lombok nek dak. Ayo coba, ayo. Ayo nyoba. Coba ayo. Apa? Tugale iki. Opo? Apa dadi apa? Kon apa? Opo biyen? Apa kon biyen? Python. Danton. Iya iku danton. Coba. Ayo coba kon. Tegap. Gerak. Maju cek penak kok maju. Bentuk iki lho. Ini lho, cek jelas wis. Wis ngono. Jalan tempat. Ayo. Jalan di tempat. Gerak. Kok apa-apa nggak dirungokno? Jalan tempat. Gerak. Kon ngerti apa ora? Ngerti. Nek kon jantung biyen mesti ngerti. Ngerti. Jalan di tempat apa? Yo kok dhisik urung ya. Waduh, kupingnya hilang iki. Tapi padha gak rong ini lek aku yo. Yo gak ngono. Coba. Kon ngerti karo apa-apane peraturan jantung. Ya, Nek durung berhenti enggak leren nek wis ngono. seru. Coba. Nek masih tau ini. Ayo lek peno ya apa ayo? Lek peno. Ayo. Turun. Perhatikan. Jalan tempat. Gerak. Ngono jarene tak dadi ansip. Ayo. Ayo coba. Jalan tempat. Gerak. Lah, Hei, berarti percaya. bae pinter. Percaya lek biyen tahu dari danton percaya. Masih tua yo pinter. Pinter. Loh, percaya. Iki lho wong tuwek kena dicontoh ya. Semakin banyak bergerak kakinya sehat. Loh, mulai wong tua butuh olahraga ya. Loh iya, saiki percaya. Lek iki tahu dari danton percaya. Loh iya. Percaya aku gak? Iya, cek dicontoh rek sing nom-nom. Olahraga penting. Semakin banyak gerak kakinya, keringetan sehat. Apa? Hah? Kon iso Barisno. Kon iso di kantor. Iso tenan. Waduh. Tenan ae ngono. Ayo, Iso tenan kon. Ayo. mbak salah kaplok nek kono. Iya, ayo. Wes, ayo. Ya, Apa iku? Heh. Apa iku? Kiri jenggong. Napa cari jantone ta? Kaya apa? Bakon takon julek, bak takon jukin. Janton kuwasa. Yo. Nah, Ora kira. nah. Ajuan. Up. Iku ya apa koyo salah pencoro aku. Jare aku lah janton. Ayo tapi lek ngono gak jelas. Iya. Tapi gak jelas. Siap. Up. Kencang kanan. Up. Maju. Sampun.
Kalau delon nih kalau. Tak bukae. Rene. Ki apa taline? Karet ngono kirata basane mekare digeret. Ro karet iki. Mosok. Tak bukae. Mbulane gak ndari-ndari wong ngenteni lintang kemukus. Ya lah. Wong mulane Cak Wanti gak gelem rabi sebab ngenteni gedene wedhus. Saiki kena virus. Dari Bujumi ya, minta lagu dan gendaan. Gending boyo. Pecah 1000 ya. Harap dilayani. Awas kalau tidak dilayani Mas Wandi akan saya bubuti brengosnya. Monggo niki. Mosok monggo kaya ngene. Halo. Kita monggo. Saiki tak kongkon menawa sing tuwek culeken bojomu. Ora tinyujur. Kon rene lho kon rene. Gak dadi aku lho. Enggak dadi. Pegatan lah. Ora. Lah apa kok gak dadi? Elek. Duh. Wes. Aduh. Adik. Delok apa sih? Loh, apa? Monggo ngrijeng. Ayo Neng. Neng. Ayo Neng. Nah. Baik Bapak Ibu, memenuhi permintaan dari Anda untuk saudara, tentunya sebagai tembang atau gending pembuka apa? Adem panas, nggih, mangke dipinangkani nggih. Monggo. Sing tengah iku tandak apa anu mendan kuramil. Tengah ndi? Jare Danton. Adem panas. Greges. Pecah 1000 ya ajur. Ayo ajur.
Matur suwun. Nah, para penonton yang hadir pada malam hari ini, itu tadi lagu Adem Panas yang telah Anda saksikan bersama, dan semoga Anda merasa puas dan terhibur. Untuk berikutnya dengan lagunya Kelinci Ucul. Semoga untuk lagu berikutnya dengan lagunya Pecah Seribu. Semoga kapal.
Nggih, matur nuwun nggih, Jeng. Nggih. Nggih, niki Cak Katon, Cak Wandi, Cak Warsito. Lagu yang terakhir permintaan saka Bu sapa? Bu Jumi. Heeh. Bu Jumi. Bu Jumi nggih. Mugi-mugi dados sampinipun saya dumateng warga agung Bedali Soto Sakukuban. Cak, nek ana kurang lupute awake dhewe ngaturna keguyonan, awake dhewe pantes nek jauh sepuro karo warga agung Bedali Soto kene, Cak. Heeh. Suatu hari nanti pasti kita bertemu kembali. Dan jangan Anda beranjak dulu. Pastikan hiburan Anda tetap bersama Ludruk Persada.